Umpama mbak, nek aku ro gading laris mayang, Om Kezwan laris mayang. Jenengan ajeng melu sing pundi? Waduh, lah kuwi susah kuwi. Ya nek pas Om Kezwan prei jenengan mayang to, kula nderek. As kudu milih. Lek bareng? Nek bareng. Bayarannya oke kula. Heeh. Ayo melu sing akeh to ya. Ah, ya wis. Oke. Kek kapan? UTW laris. UTW kondang. Oh. Amin. Amin. Yo, Mas Gading arep ngejak aku ora. Sok nek laris. Bareng kuwi kok. Kae lho. Anek sesuk jawab dhewe-dhewe yo piye? Wis kudu bareng. Oh kudu bareng. Sebabe. Sebabe kudu bareng. Angel. Monggo. Aku dadi lali ya. Ora to ya. Wesek to aku ki lali ya. Ya karang usiae. Lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih tuhu pindo mimilan mintuno ayo nimas bareng ana tapi wajib sito asih pagelaran wayang menika dipun siaraken dening channel Dalang Sina Kisina Nugroho PWKS Live opone iki yo kuwi gading Pak Wukir Sina Saputra gadang Prasetyo lan sanes-sanesipun monggo.
Mbah Pangabekti kagem Ibu Agnes Widyasmoro kalian Mbak Kinan Dik Jenar kalian keluarga sanes-sanesipun ingkang sampun nerusaken sejarahipun Bapak. Tumblek. Kalian Bapak Ibu Magelang. Ayo kuwi. Lola kok entuk rokok? Monggo. Thank you.
Sembah nuwun Mbak Ayu, mugi-mugi kemawon putra ingkang badhe kalahriyaken tansah pinaringan Bagas kasarasan piguna tumrap bangsa lan negara. Amin. Ora kaya bapake. Ya. Saweran buat Mas Gadang Gading 200.000 dari penggemar Gading Gadang. Ji, sembah nuwun. Saweran 500.000 dari Sigit Arianto. Nggih, sembah nuwun Om Sigit. Semoga Gading dan Gadang sukses selalu berbakti kepada Ibu. Nggih. PWKS Sinunuan Kabupaten Mandailing Natal Provinsi Sumatera Utara derek nyawer namung 200.000. Besok saya transfer ke nomor rekening mana ya? Rekening listrik baik. Ojo no. Oh rekeningnya Mbak Elisa. Untuk Mas Gadang lan Mas Gading semoga selalu semangat terus mendalami ilmu pedalangan. Hidup madang, ji. Nyung nyuwun tembang lewung ingkang nembang Bu Prastiwi, Mbak Orisa, Mbak Wahyu, diaturi jumeneng. Matur nuwun saking Mbak Chandra Dewi dari Hong Kong nyawer 1 juta ditransfer besok, ji. Sembah nuwun. Monggo, Eyang Uti, Bu Wahyu, Mbak Orisa. Om Jungkung yuk ngendang. Ngendang Om Jungkung. Bu Pras joget iki. Putra Rus iki joget, heeh. Oh, joget. Joget kudu. Nek perlu jembalik sisa. Salto. Ayo Put. Oh, Mas kecil. Mas Putra, ayo Mas Putra. Ayo joget karo Simbah no. Wah. Yang ngerti ya. Tajari. Tajari nakal. Ayo Putra, monggo. Yuk, joget Mas Putra. Yo. Ayo. Ayo Put. Ayo. Ayo aku. Kok tak sampean Put? Kok malah. Ayo. Ayo Put. Yo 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 yo. Yo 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 yo. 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 Salto wae Put kok kono tekan kene iki. Mun jumpalek. Iki monggo. Piye ora ngunekke aku leluwur meneh to? Mboten. Mau kok muni leluwur. Aja mesake ya Le ya. Nggih. Nggih, Mbah. Sesuk nek laris ya dijak nggo obong-obong menyan. Lah piye aku ya wis tuwa. Iya ta wangune ngobong menyan ning kene iki. Nah, atale Gading. Dadi omong lek apa-apa lek. Ayo tak meneng. Meneng-menengan. Ngenyek aku ayo. Tak tampa, kek wis. Maksudte lek ngenyek, lah kabeh ping do ngenyek nek karo aku. Malah isin. Yo. Monggo lebung.
Ngenyek-ngenyek. Ngenyek oleh, sak puasmu. Sing puas sampean aku lho remuk. Remuk ki tak brakot to. Lho. Sakta panita. Gengakan wayang Slimen kagem Dik Gading lan Dik Gadang terus berlatih semangat selalu kagem BL salam sehat saking Mas Junet Jabodetabek ji sembah nuwun. Selamat malam untuk warga Laras khususnya dan selamat malam kepada dua dalang 2G semoga semakin sukses dan jangan lupa selalu belajar dan belajar untuk menuju kesuksesan dalam santun dari Banyuwangi. Minta lagu Gerajakan Banyuwangi. Ki Gadang dan Ki Gading sukses selalu. Siapa Pak? Opo ya. Manut Petruk, Pak. Ini ada pemunyinan. Mas Dalang nyuwun tembang Setia Tuhu. Pun. Nggih. Endi to? Tekan ngendi? Boco aku. Nih, boco nen. Nah. Iso boco. Mas Dalang nyuwun tembang Setia Tuhu duet duit sawer kangge warga Laras rokok rokok dua opo iki
200.000 kangge Mas Gading Pawukir saking Pak 14 15 16 17 18 19 Pak Guna lagi masuk angin lho. Hah? Lagi masuk angin. Oh, oh gue. Kok ngerti kowe? Melembung kok. Wulah. Kembung saja e kembung. Monggo Bayu Brajagan Banyuwangi. Ten riki mawon nggih. Nggih. Ya. Langsung mawon. Nggih. Grumbyangan iki. Thank you.
sir-siran Saki ra kroso yo angel angel si nyuwun gubuk asmoro saking Mas Tri Cikupa nuwun ji sugeng dalu salam saking bakso Cidut Limo Depok Jawa Barat nyuwun lagu Langgam Putra Nuswantoro kagem pepeling dat Teng Putra dua mugi tansah sehat lan maju terus salam sehat kagem sedoyo maju nabrak ngono kan saweran ayo sing kiper sapa empuh mugul kung kiper saweran 150 nggih wow sampun nyuwun Langgam Ladrang Gajah Sena besok transfer 500.000 matur sembah nuwun tim Horek semangat belajar Mas Gading, Mas Gadang, nggih. Request lagu lali janjine Mas sing nyekar Mbak Orisa, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno saweran 100.000 ditransfer besok dari Pak Kandi Tuban Jatim. Semoga Mas Gadang Gading sukses selalu, uri-uri budaya Jawi. Amin, nggih, sembah nuwun. Gubuk asmoro truk. Yo. Hah? Aku main joki piye? Yo. Bila. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Kula meleh. Nggih. Jumeneng. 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 Awas jungkel. Jungkel awas. Apa niki? Gubuk asmoro. Nggih. Nggih. Ali jantine napa gubuk asmoro wau? Gubuk asmoro. Lali janjine. Nggih. Lali asmoro. Langsung napa ngagem bawa? Langsung mawon. Nggih. Langsung. Nggih, langsung. Nggih, monggo. Gedruk sih, ayo, gedruk.
sembah nuwun. Ya, ye. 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 Ya. Ye. Pokoke mbeng iki seneng-seneng menyambut tahun baru 2021. Muga-muga sing jenenge virus COVID-19. Covid, Pak. Hilang seko dunia. Nusup ing alas niki dancane ajeng tindak pundi to Den? Ah, ning alas ge akeh kewane sing galak-galak ya, Pak. Iya. Aku ki gagas nek gareng lunga dhewe kuwi lho. Ana tengah alas ge wonge cilik nek mlaku pincang. Aja-aja disengguh truwelu. Njur ditubruk macan terus dibadhok. Garang kena ditubruk terus dicokot tengle kuwi. Omongko macan kene mangan senengane diewer-ewer. Terus diakinge diodot-odot. Wah wah, diem. Durung kelakon awakku njur ting creneng. Kakang Sumbar lan Kinolo Garing, Petruk lan Bagong. Anggonku sumingkir ing karamayan aku kepengin ngelimbang kahanan magepokan tumrap negara Wirata kang samengko kaya kena welaking dewa kang sipat kawasa. Akeh nayaka ujar lamisan para punggawa padha mburu karsaning priyangga. Satemah bebrayan padha nandhang kacintrakan. Kakang Budronoyo. Inggih, Gus. Inggih. Mbok menawi sakniki lagi jamane kok, Den. Ning kula suwun sampean kudu jejeg syukur bagi yen ndara kula budidaya padus usada
teteseng toyo kawaningan supados bebrayan sampun ngantos pepes wakasan mupus. Nanging saged trimo sabar sarana tundhonipun boten kumbak kumbul dening kawontenan. Den sakniki niku sasat pun boten wonten wong anda pasor. Tun pun arang kading wong kang bisa kena dinggo panutan. Tan samar pamoreng soksmo senok moyo winayo ing asepi ong sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warono tarlen saking liyep layaping ngaluyup ing Padhang Antrawangan penggali risang Werhatnolo miyarsa pangandikane Kelurahan Badranaya kaya ginugah rasane sigra mulbeng jero wanadri ing cipta nedya tapa brata lumaksana bisa antuk pituduh sejati kang anjok margining kasuwanan wau ta madyaning wana ana Brahala Gung Birawa mulat ana klebating janma sigra pinrasaya Thank you.
Panarima ulun ora wit saka ngapa anane ulun mrepeki jeneng kita iku Nedya paring sarana luaring panandhang sagung bebrayan ing Wirata kula pasar gedhe Wirata samengko ana wadon-adon jago manungsa kang digelar dening Raden Kencaka gelar yektine iku mung kinarya samudana anggone kepengin jukeng kalungguhane Prabu Matswapati jago kanoman Raja Mala dene jago kasepuan kadangmu dhewe si Abilawa monggo kulub Raja Mala kalis ing pati awet saben-saben mati menawa digebyur banyuning sendang kang dumadi saka ibune Dewi Batari bisa urip maneh dadi sarana tawaring sendang panguripan. Aduh Pukulun ngaturaken gunging panun ingkang tanpa upami. Yo kulup pakaryan iki tindakno aja pegat kapraitan wis kulup ulun bali makayangan sembah kula kang ngeraken jengkar paduka Pukulun. Thank you.
Dewe, hei, wong Wirata, jagoku mati, botoe tandingane. Barung sinang ganggu gawe nggonku ngoyak jagal Birawa. Sira kuwi sapa? Menawi Suti amesteni nami kula pun Salindri Gusti. Wo, Salindri. Salindri ayi. Inggih Kakang Mas. Wayu tenan. Hus. Pun Kakang dhisik, eh Salindri. Aning Wirata iki diapukanmu apa? Duh Gusti, kawuli ngono bilih, kulo meniko satunggaling juru ladi ing keputren ngadosi Gusti Ayu Dewi Utari. Wow, abdine si Utari. Hei Salindri, rungokno dawuhku, wiwit dino iki siro bakal ndak pundut dadi abdi kinasih ing Kanoman. Pangapunten Gusti, kulo mboten saged ngestuaken dawuh paduka. Yai rupa kenco. Woi. Bila, aku to. Iya, yo kowe kuwi. Yen pancen ora saguh dadi batur, umpama sisan gawe dadi bojoku ngono piye? Salindri. Hus, bojoku. Yai kuwi tibono, mula kudu ngalah karo sing pondhisik. Salindri, kowe manuto ya wong ayu, gelem ndak pundhut. Dadi sisianku wong manis. Duh, pangapunten Gusti. Mungkin dadusno kawani ngono bilih kula menika dede tiang legan. Loh, wis de bojo. Piye yai rupa kenco? Piye yai? Piye jo? Piye jo? Piye? Aku sih, baik. Aku.
Woi lah. Tarik ses. Woi. Rambutan. Semongko. Sikat mawon Kakang Mas. Menika sami kalian sane pancong. Bojoku ya bojomu, bojomu ya bojone sapa-sapa. Langge ngaten to. Bener kandamu, kelakon Salindri dadi bojoku. Wis, ayo. Lah kula ngenteni katoke pun Kakang. Mengko lagi kowe. Katoke Kakang. Katoke katok cilik. Salindri. Kowe kudu gelem dadi bojoku. Menawi Salindri wangkal prayogi dipun bradat mawon. Cangkeme.